La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatu. Saya kira dunia nanti akan dipenuhi oleh orang Jawa. Orang Jawa itu bukan orang suku Jawa. Orang Jawa adalah orang yang pernah hidup membangun kebudayaan dan ketresnan di Pulau Jawa. Boleh orang Sunda, boleh orang Madura, boleh orang Betawi, tapi dia pernah nguri-uri Pulau Jawa karena Pulau Jawa ini dulu pedilan saka swarga. Jadi swarga iki dienggo kerengan dodot-dodot lemahe gempel tekan bumi dadi Pulau Jawa. Lah iya wong kowe iki sing kerengan sapa? Kuwi iblis musuh Israel. Karena Israel iki ngene, Gusti Allah gawe Adam. Terus Bril kono golek bocah kon golek lempung ning bumi. Padahal iblis wis ning bumi waktu kuwi. Iblis itu malaikat yang paling khusyuk sama Allah dikasih cuti. Wis kono kowe dolano. Ning langit 6.000 tahun, langit 5.000 tahun sampai di bumi iblis hidup 1000 tahun dan sudah gawe keraton gede banget. Lah kok kok Gusti Allah arep gawe Nabi Adam dikongkon dadi raja ning bumi. Ayo mangkel ta iblis e. Akhirnya Jibril kon gawe Adam, kon gawe golek tanah lempung ning kene. Aku lali kuwi Karanganyar apa Sukoharjo lali aku. Aku tak deloke meneh ya. Aku tak deloke meneh ya. Aku ora nganti detail ngono kuwi aku ya. Wis pokoke nek iku lah sekitar kuwi lah, nek ora nek saat-ate ya paling bloro ngono kuwi ya. Nah, iblis menghalangi siapapun malaikat yang akan jupuk lempung atau tanah liat di Pulau Jawa. Jibril teko diusir. Langsung tren tuh, ngono kae. Jibril melayu. Jibril tidak berani sama iblis karena iblis itu lebih senior. Dia namanya Kanzul Jannah, Al-Khosi, Ar-Roki, As-Sajid. Dia lebih senior, dia lebih mengabdi kepada Allah dalam jam terbang yang jauh lebih tinggi. Gitu ya. Jibril rawani. Akhirnya Mikael lagi tekan ayo. Wes Mikael balik. Wedi. Gitu ya. Terus Israfil mergo wedi karo iblis meniup trompet rono iblis apa iki ternyata wis ning burine meneng-meneng Israfil wis ning burine sapa iblis lho kowe meneh to disikut set urung nganti kesikut terbang ke langit wedi meneh. Akhirnya Israel belajar dari 3 seniornya tadi, mencoba mengakali iblis di bumi. Jadi dia nantang, aku saiki sing arep padha njupuk lempung iblis. Kowe nek nesu aja nesu nang aku, nesu nang sing ndhawuhi aku, Allah Subhanahu wa taala. Aku tetep nang bumi arep njupuk lempung, gelem ora gelem, entuk ora entuk. Nah akhirnya iblis kan lho iki bocah kendel iki. Cawingi sore. Sopo gitu kan. Akhirnya dia saking manggele fokus kepada Israel. Padahal Israel itu berpolitik. Jadi dia nanti mengganggu konsentrasinya iblis, terus dia pura-pura bertengkar sama iblis, tapi dia membawa malaikat yang lain namanya malaikat Salim. Engko nek pas aku kerengan, kowe njupuk lempung. Gitu. Akhirnya dia tanding kayak wong aku jurus macam-macam kayak to, jurus ketek menek, jurus kodok mencolot, segala macam kayak ya. Terus si Salim, malaikat Salim mengambil tanah liat untuk membuat patungnya Adam terbang ke langit. Kaget si iblis, loh jebol kowe berpolitik to, wah jebol sing njupuk Salim diuber. Wah akhirnya uber-uberan 3 malaikat ki, jadi iblis ki ya malaikat tekan swarga korengan dok gempil lemahe tiba ning kene dadi Pulau Jawa kuwi. Ngono ceritane. Kowe percaya ora percaya wis to leken kuwi. Nek ora percaya sok-sok tak temokke dhewe yang bersangkutan. Nek ketemu malaikat Salim, Mas Salim jenengan biyen kerengan lho. Ngono ya. Ya. Pokoke engko takokke dhewe nek ora percaya. Dan aku orang ngomong ngapusi aku, buktikan sendiri kepada yang bersangkutan, face to face. Iya coba, kurang piye aku. Itu, jadi aku ngono-ngono kuwi tenanan, aku orang ngapusi kowe.
Wong kowe ya ora ngerti tenan apa ora ya to ya. Urip pisan ra iso ndagel mudhara wae kowe ya. Urip pisan ono kilang kilun gitu. Oke, mudah-mudahan Anda bergembira.